Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun. Kita wis nali. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma sholli ala muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibu bapak jamaah, puji syukur kita unjukkan wonten ngarsanipun Allah dene enjang menika saged rawuh wonten ing Balai Muhammadiyah Masaran kangge nindakaken agenda rutin kita saben akad pagi kita perawi taklim ingkang dipun wontenaken angkatan muda Muhammadiyah pimpinan cabang Muhammadiyah Masaran niki mujudakan setunggalipun nikmat ingkang boten saged dipun kerto aji mawi arto. Ing kesempatan enjang menika kula kadawan ngisi kuliah titah kula badhe ngaturaken tunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Ibnu Majah wonten kitab hadis Ibnu Majah nomor 1100 langkung lan wonten hadis Tirmidzi nomor 1113 ingkang hadis menika dipun hukumi sahih dening Syekh Al-Albani. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi sholatu fa in sholahat faqad aflaha fa anjah wa in fasadat faqad khaba wa khasira fa in taqasa min faridatihi sayya qala rabbu azza wa jalla unduru hal li abdi min tatawu fayakum malu minha man taqasa minal faridati summa yakunu sa'iru a'malihi ala hadha. Ingkang artosipun kirang langkung mekaten, sesungguhnya pertama kali amal hamba yang akan dihisab pada hari kiamat adalah sholatnya. Jika sholatnya baik, maka dia beruntung dan sukses. Namun jika sholatnya rusak, maka dia gagal dan rugi. Jika ada suatu kekurangan dari sholat wajibnya, maka arab Allah azza wa jalla berfirman, perhatikanlah wahai para malaikat, apakah hambaku ini memiliki sholat tatawu atau sholat sunnah sehingga kekurangan yang ada pada sholat wajibnya bisa disempurnakan dengannya, kemudian seluruh amalnya akan dihisab seperti itu. Ibu bapak jamaah, hadis menika menawi kita gatosaken wonten dua kata kunci. Nggih menika ingkang sepisan, salat yang baik atau salat yang rusak. Ingkang angka kalih, salat tatawu atau salat sunnah dapat menutup kekurangan dari salat wajib. Ingkang sepisan sholat yang baik atau sholat yang rusak. Ingkang ngongko kalih, sholat tatawu atau sholat sunnah dapat menutup kekurangan apabila ada sholat fardunya yang kurang. Ibu bapak jamaah, kados pundi ingkang dipun wastani sholat yang baik? Nun sewu,
sesuatu menika dipun wastani baik napa boten baik, sae napa boten sae. Penilaian menika mestinipun wonten kriteria, wonten indikator penilaian. Saengga saged dipun wastani niki sae napa boten sae. Klebet ugi salat. Mestinipun ingkang damel indikasi, ingkang damel indikator salat niki sae napa mboten sae niku Allah kalian Rasulipun. Menungsa mboten saged napa damel ukuran wah wong iki salate apik banget. Wong iki salate kurang apik. Niku mboten saged. Lah indikatoripun menika menapa? Saengga salat kita ing antawisipun kita menika saged dipun wastani iki salat sing apik, iki salat sing ora apik. Kados ngendikanipun Rasulullah ing antawisipun kasebat wonten hadis riwayat Bukhari nomor 628 ingkang Rasulullah ngendika salu kama ra'aitumuni usoli. Salatlah kalian dengan cara sebagaimana kalian melihat aku salat. Ya salat ingkang sae menika mestinipun salat ingkang kados ingkang dipun tindakaken Rasulullah. Ibu-ibu, bapak-bapak pun nate mirsani, Rasulullah riyen salate dos pundi ngoten? Lah terus pripun? Supados kita saged ngertos salat ki apik napa mboten ngoten pripun? Mboten enten videone nggih. Rasulullah salat di video. Niki kita mboten saged mirsani Rasulullah, nanging kita saged ngukur kados pundi salatipun Rasulullah. Menika kita pirsani, kita tingali hadis-hadis ingkang wonten gegayutanipun kalian salat. Napa niku? Ing antawisipun salat dipun wastani sae menika menawi kita tindakaken kanthi jamaah. Nggih, jamaah. Kok salat jamaah kok dipun wastani sae niku kados pundi? Hadis Bukhari nomor 609 lan 611, hadis Muslim nomor 1306 lan 1309. Rasulullah ngendika ingkang artosipun kirang langkung makaten. Menika saking Abdullah ibnu Umar. Rasulullah ngendika, salat berjamaah lebih utama dibandingkan sholat sendirian dengan 27 derajat. Terus niki, sholat menawi dipun tindakaken munfarid utawi kiyambakan, pahalanipun namung setunggal. Nanging menawi dipun tindakaken kanthi jamaah, pahalanipun 27. Niki antawisipun. Terus ukuran sholat ingkang sae niki dipun tindakaken kanthi jamaah. Wonten hadis sanes dipun sebataken ingkang ugi dipun riwayataken Bukhari lan Muslim. Mbok bilih sampun asring kita midhanget. Bilih salat menawi dipun tindakaken wonten masjid. Wonten masjid ingkang sampun dipun awali wudu saking dalem. Lan kita tindak dateng masjid menika mboten sanes tujuanipun namung badhe salat. Setiap langkah kaki kanan ditambah satu kebaikan. Setiap langkah kaki kiri dikurangi satu dosanya. Pun nate midhanget ngene. Nggih. Dados niki salat wonten masjid dipun tindakaken kanthi jamaah. Niku langkung sae tinimbang sholat wonten dalam. Ning ibu-ibu, bapak-bapak, khususipun ibu-ibu menate midhanget. Seorang wanita yang sholat di kamar yang paling dalam lebih baik daripada sholat di kamar luar. Ini seorang wanita. Sholat di kamar luar lebih baik daripada sholat di luar rumah. Lan selajengipun. Penate midhanget nggih, Bu. Terus niki dados jenengan nggih alasan nggih. Wis rasane nyang masjid wae.
So, nopo hadis meniku, hadis niku sifatipun situasional. Dados kita ugi perlu mirsani asbabul wurudipun, sebab-sebab dipun dalaken hadis kono mau. Sebab nalika semanten zaman Rasulullah menika, wanita ingkang miyos saking dalem niku resti, risiko tinggi. Kenging napa kok risiko tinggi? Ngaten. Kita tasih imut riwayat nalika zaman jahiliyah, mbok bilih wonten ibu ingkang ngandhut niki garwanipun utawi suaminipun niki biasane pun nyepakke jegongan. Nggih napa? Nggih napa? Sak wanci-wanci mengke garwani niki nglairke putri terus di kubur, enten sing dikubur urip-uripan, enten sing dikubur ditekak riyen, pokoke anak wedok langsung lahir langsung di mateni dikubur. Saengga wekdal menika terjadi kelangkaan wanita, wong bayi lahir langsung dipateni kan akhirnya wong wedok kan nggih dadi longko to nggih. Dados menawi wanita menika miyos saking dalem dikatakan resiko tinggi niki mengke yen wonten kakung ingkang pirsa wanita niku kados nun sewu kucing weruh tikus nggih to nggih cepet ditubruk sebab wanita menika termasuk barang langka. Lah nek sakniki nun sewu menawi kados menika dipun agem alasan wong wedok iki sonate nek apik ning omah, nek nggih alasan mboten cocok. Sebab ibu-ibu nate tindak mall. Nate mboten? Teng pasar, teng mall, teng toko swalayan mboten? Niku ngatoske hadis niku napa mboten? Dadi nek salat kuwi apike ning omah nek nang mall entuk padahal biasanya nek nyang mall kangge klambine adine nggih. Cupet-cupet sithik ngoten. Dados niki ampun diartikan secara letterlek menawi wanita itu lebih baik sholat di rumah ampun diartikan letterlek ngaten. Kita ngertos situasi ini pun rikala semanten panci wanita menika menawi keluar dari rumah risiko tinggi. Nanging sak menika khususipun wonten ing masyarakat dan sekitaripun menika sampun aman. Mboten wonten ingkang kula gambaraken kala wau pria menawi pirsa wanita menika kados dene kucing ingkang ngertos tikus, terus pengin-pengin dang nubruk, tak mboten ngoten nggih. Terus aman-aman kemawon. Ibu-ibu menawi salat prayogi ugi tindak masjid kanthi jamaah. Niki. Niki antawisipun indikasi salat yang baik dilaksanakan secara jamaah di masjid. Angel nopo gampang Bu ini, Bapak Ibu. Salat jamaah ten masjid niku angel nopo gampang. Nun sewu jenengan ampun ngendika angel. Sebab ucapan itu bisa berarti doa. Mungkin nek digawe angel tenan. Kula pitados ibu-ibu, bapak-bapak ingkang rawuh wonten taklim menika salat jamaah wonten masjid niku pun mboten barang ingkang angel. Dene saged nindakake nggih. Nggih. Ingkang ngucapaken salat jamaah nang masjid angel niku mereka-mereka di luar sana. Ingkang menawi midhang adzan niku malah enten sing bandingke jare napa kados anjing menggonggong. Nate misanget nggih, adzan kok dibanding-bandingi karo kirik jegok iki nak ya. Niku rak terane wong sing pengin ngrusak syariat Islam. Niki ingkang indikasi ingkang sepisan. Gampang, pokoknya salat teng masjid gampang. Langkung-langkung khususipun salat subuh kali salat isya. Ngantos Rasulullah ngendika, hanya orang-orang munafik
orang-orang munafik, dados tiang-tiang ingkang menyepelekan sholat jamaah di masjid khususipun isak kalih subuh, niku dihukumi kalih Rasulullah sebagai orang munafik. Mabot to nggih? Sebab panci nggih kalih wekdal sholat niki paling abot. Yen esuk niku nggih sih penak kemulan. Ning yen pas ngisak acarane TV kan sae-sae sinetron ngoten niku nggih. Mboten nonton. Nggih pun pokoke monggo diniati. Sholat yang baik adalah sholat yang dilaksanakan secara berjamaah di masjid. Lajeng ciri utami indikator ingkang selajengipun. Sholat yang baik itu adalah sholat yang dilaksanakan mendekat ke sutroh. Sutroh pirsa ibu-ibu, bapak-bapak. Sutroh. Sutroh niku batasan ngajenge sholat niku. Yang masjid biasanya sutroh yang pertama itu tembok. Mungkin sutroh sof yang kedua adalah sof pertama. Niki gampang napa angel mendekat ke sutroh niki. Kathah sing angel niki. Yen gen kula mriku masjid gen kula nika. Jane ngarepan ngono jek enek nggon ngono ya pileh wis pokoke manggon kene wae. Monggo dipun gampangke salat mendekat ke sutroh. Kadis saking ingkang dipun riwayataken Abu Dawud nomor 698 ingkang ugi dihukumi sahih kalih Al-Albani, Rasulullah ngendika, jika seseorang mengerjakan sholat, maka sholatlah dengan menghadap sutroh dan mendekatlah padanya. Niki dawuhipun Rasulullah. Menawi kita nindakaken sholat, dipun dawuhi menghadap dan mendekat ke sutroh. Wonten riwayat sanes dipun sebataken nalika Rasulullah menika nembe nindakaken salat wonten ing daerah padang pasir. Kan gen ngulak-ulak ombo wonten. Lah sutrohe kados pundi? Niki Rasulullah kadang nuncepke tongkate. Kadang pados sela utawi watu diseleh wonten ngarepipun. Niki nggih batesan. Iki wilayah salatku kene iki ngaten cara kasaranipun. Terus menawi wonten masjid menika jelas sutrohipun. Pramila menawi kita dateng wonten ing masjid, monggo kita milih papan ingkang paling caket kalian sutroh. Menawi shof pertama sampun penuh, kita nembe damel shof kedua. Ugi menika dipun sebataken wonten ing hadis sanesipun. Hadis riwayat Bukhari, wonten kitab Bukhari nomor 611. Lan wonten riwayat Muslim nomor 1037, Rasulullah ngendika, seandainya semua orang tahu tentang keutamaan adzan dan shof pertama, kemudian mereka tidak mendapatkan kecuali dengan mengundi, niscaya mereka akan mengundinya. Niki tekatipun para sahabat karo semanten mekaten. Terus rebutan, shof pertama niku rebutan. Kados-kados ora enek sing gelem ngalah. Niki kudu diundi. Nek ngene dhewe sakniki pripun kondisine? Pun ngajengan manggoni kula tak mburi mawon ngoten nggih. Ini ngendikanipun Rasulullah, seandainya semua orang tahu tentang keutamaan adzan dan shof pertama, kalau tahu keutamaan adzan dan shof pertama, niki nggih rebutan. Ning awake dhewe nun sewu, termasuk sing ngomong niki. Niki apa terane ora ngerti apa terane ora pengin ngerti. Biasane nggih ngoten pun nggo sop ngajengan dengan ngene kula tak manggon wingking mawon. Padahal ngendikanipun Rasulullah, seandainya niki kecuali dengan mengundi. Jadi rebutan ngantek-ngantek kaya di kudu di lotre. Ya, ngantos dipun lotre. Terus niki indikasi ini pun ingkang sepisan kalau mau sholat jamaah wonten masjid, lajeng mendekat sutroh dan berusaha untuk memperoleh shof yang pertama. Mungkin ugi sampun asring kita midanget.
Dipun gambaraken menawi kita sholat mapan wonten shaf pertama niku ibarate pikantuk kesaenan kados dene kita kurban unta. Yen pikantuk shaf nomor kalih kita kados kurban sapi. Mungkin nek pun shaf nomor 7 yen gen kula nika mriku termasuk kula dhewe niki insyaallah mboten. Niki nek komat ngonten nembe wudu. Komat nembe wudu terus otomatis adzan. Alhamdulillah nembe adzan pun budal. Sebab niki wonten indikasi sanesipun. Salat ingkang sae menika salat ingkang mendapati takbiratul ihramnya imam. Napa takbiratul ihram niku? Takbir yang pertama. Allahu Akbar, imam mengucap Allahu Akbar. Niki kita mendapatinya. Hadis ingkang dipun riwayataken Tirmidzi wonten hadis nomor 281 Rasulullah ngendika, barang siapa salat berjamaah selama 40 hari dengan mendapatkan takbir pertamanya imam atau takbiratul ihram ikhlas karena Allah, akan dicatat baginya terbebas dari dua hal, yaitu terbebas dari api neraka dan terbebas dari sifat munafik. Niki imanipun ing antawisipun kita asring menyepelekan hadis menika. Wonten setunggalipun kisah sinten sahabatipun Rasulullah ingkang nami Ibnu Abbas. Niki nate setunggalipun wekdal niki badhe salat ning wekdalipun tasih radi sawetawis niki napa nuweni kebun kurmanipun. Kira-kira cara awake dhewe ngoten ajeng sholat luhur tasih jam 11 sisa wetawis to nggih sik tak nilii sawah sik rencanane ngoten nggih namung badhe nuweni wonten pinggir mergi mawon mengke diinguk keng pinggir dalan niku sawah kaya ngopo sareng pirsa taneman pun kurma menika kok napa uwohipun menika ranum-ranum ketoke nyeger napa nyenengke. Niki mungkin dalam hati berbunga-bunga. Iki sok ben panenku mesti akeh. Apa pari ngono tebasane iki sok ben dhuwur. Entuk menang aku sok ben tak go balekke ragate tandur semene, rabuk semene dan sebagainya. Aku sok ben kira-kira jek iso ngrayen pit motor. Kanthi menika lajeng kesengsem, Ibnu Abbas kalawa kesengsem. Rencanane pun namung wonten pinggir mergi kemawon lajeng mencolot dateng galengan. Wah nyelot rono kok ya nyelot. Bangcuk-bangcuk wis sampe banget. Nyelot mriku terus. Saking kesengsem kala wau saengga nalikanipun dikumandangkan azan niku mboten mireng. Ngantos sadar nalikanipun sampun dipun komati. Buru-buru Ibnu Abbas menika datang masjid. Nah otomatis sampun komat tasih wonten sabin, tasih wonten kebonipun dumugi niku sampun mboten pikantuk takbiratul ihramipun imam. Nek cara awak dhewe gelo mboten. Alhamdulillah yen gelo. Nanging ingkang dipun tindakaken Ibnu Abbas niki mboten namung gelo, gelu banget. Sak sampunipun rampung salat. Niki janjane dereng rampung salate wong namung tidak mendapatkan takbiratul ihram imam. Sak sampunipun salat niki Ibnu Abbas niku bali teng sawah mleh, teng kebon kurma mleh. Nesu-nesu antar mriku. Kira-kira bahasane dhewe ngoten ya. Ya iki sing mari aku salatku telat. Ya mergo kurma iki mau dunek-unekke kebone. Lajeng sak sampunipun nesu-nesu wonten kebon kurma kala mau Ibnu Abbas sowan wonten ngarsanipun Rasulullah. Dipasrahke kabeh, diwakafke. Ya gara-gara iki nek ora tak wakafke sesuk aku mesti bali rene meneh. Kapan-kapan aku mesti mengulangi kesalahan yang sama. Pramila lajeng dipun wakafaken dipun aturaken Rasulullah kangge kepentingan umat.
Awak dhewe tekan mboten ngoten niku. Nggih panci ukuranipun menawi kita kalih para sahabat niku nggih tebih sanget. Ning saumpami wonten ingkang ngaten nggih sae alhamdulillah. Paling mboten nggih kita berusaha ampun ngantos kita tidak mendapati takbiratul ihramnya imam namung goro-goro perkawis ingkang sepele. Sok-sok niku malah nun sewu. Kulo gembrenengi sing adzan. Sinetron rung rampung kok ya wis adzan. Mbok ya kosek-kosek ngono wae. Dados menawi kita midhanget adzan, menapa kemawon aktivitas kita, monggo kita tilar. Kita cepet-cepet mendhet toya wudu lajeng tindak dateng masjid supados mboten tertinggal takbiratul ihramnya imam. Syukur saged nindakaken salat kalih rakaat ingkang dipun wastani salat tahiyatul masjid. Niki nggih saged menambah indikasi kebaikan salat, salat yang baik. Wonten kalih salat napa? Rawatib ingkang asring kita mboten gatosaken. Salat rawatib qobliyah duhur. Menawi kita dateng masjid salat duhur biasane salat sakderengipun salat duhur salat pinten rakaat? Namun kalih mawon. Paling mboten menawi saged kita nindakaken 6 rakaat. 6 rakaat sakderengipun salat duhur, kalih rakaat salat napa? Tahiyatul masjid, 2 kali 2 rakaat salat rawatib qobliyah duhur. Lajeng menawi enjang salat subuh. Niki kadang ugi ngaten. Mesthinipun saderengipun salat subuh kita saged nindakaken sekawan rakaat. Kalih rakaat salat takbiratul napa? Tahiyatul masjid, kalih rakaat salat sunah fajar. Kados ingkang sampun asring kita midhanget 2 rakaat salat fajar pahalanya lebih baik daripada dunia seisinya. Ning kadang kita niki nun sewu kula matur wau. Kadang kalih salat niki ingkang asring kita lirwakaken. Kita dateng wonten masjid nalika salat zuhur nggih namung salat kalih rakaat kemawon. Lajeng salat subuh nggih ngaten. Tapi alhamdulillah menawi salat rawatipun sampun dipuntindakaken wonten dalem. Dados dumugi masjid kantun salat tahiyatul masjid. Niki indikasi-indikasi ingkang sanesipun tasih kathah. Niki terbatas oleh waktu. Ustadipun nggih sampun rawuh pramila mangke kula aturi nuweni nggih lemantunipun bae Mbah Gogel indikasi salat yang baik itu seperti apa. Dados sampun namung dipun pirsani nuwun sewu menawi kita pirsa piyantun ingkang napa niki jenenge niki ireng, wah wong kae salat apik banget niki mboten saged kangge ukuran. Wong kae ngernyang masjid nganggo klambi koko niki mboten saged kangge ukuran. Dados indikasinipun ingkang dipun ngendikaken Rasulullah kalau wau antawisipun sampun kula aturaken sekawan perkawis kalau mau mugi-mugi kita saling mengingatkan kita saged meraih salat yang baik sehingga kita mangke wonten akhirat dados tiang-tiang ingkang beruntung. Nyuwun pangapunten mboten wonten ingkang mboten njupuk rono saking ngatur kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.